Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Berdoa surat hati. Utawi iki kupang pertelake akot suluh ala salah satu ayamin ing atase telu pira-pira dina. Awaktin utaw waktu maklumin kang den warwi. Hatta sana sop Ahmad bin Usman bin Hakimin. Hatta sana Suraihu bin Usman Selamata. Hatta sana Ibrahimu ibn Yusufa ibn Abi Isah Kokola. Hatta sari sop Abi an Abi Isah Kokola. Dewa sop Abi Isah. Hatta sari sop Al-Bara'u radiyallahu anhu. Ana Nabiya sallallahu alaihi wasallam. Iku lama aroteng dalam. Semangsane ngersake sapa Kanjeng Nabi ayat tamira egeta umroh sapa Kanjeng Nabi. Arsala mongko utusan sapa Kanjeng Nabi ila ahli Makkah maring penduduk Makkah. Ya stazinu hale nyuwun izin sapa Kanjeng Nabi hum ing ahli Makkah liyat kula krono are mancing sapa Kanjeng Nabi Makkah ta ing Makkah. Pasdarotu mongko nyaratake sopo ahli Makkah alaihi ngatasi Kanjeng Nabi ala yukimah. Egyata orang mukim sopo Kanjeng Nabi biha ik dalam Makkah illa salasa layalin angin ik dalam telu piro-piro wengi. Walayat kula ladyata orang manjik sopo Kanjeng Nabi ha ik Makkah illa bi julubani silahi. Angin kelawan rongko negaman. Walayat walat yanto ora aja-aja sopo Kanjeng Nabi minhum saking ahli Makkah ahad dan ing wong suici. Kala dewu sopo Al-Bara fa'akhoza mongko tumandang iku yang tubu nulis asyarto ing syarat bainahum ing dalem antarane Kanjeng Nabi lan ahli Makkah sopo Ali ibn Abi Thalibin. Pakata bamong konulis sopo Sayyidina Ali hazama ing hazama kodo alaihi Muhammad Rasulullah. Pakalu mongko ngucap sopo ahli Makkah lau alimna. Lamun tawaru sopo kita anaka ing teman setuhuni siro iku Rasulullah. Lam namna mongko ora nyegah sopo kita ka ing siro. Wala bayak nalan nyekti. Janji-janji sopo kita ka ing siro. Walakin uktub la tetap ini nulis sosiroh hazama kodo alaihi Muhammad bin Abdillah ing hazama kodo alaihi Muhammad bin Abdillah. Makolah mongko dawu sopa Kanjeng Nabi ana utawi ingsun wallahi demi Gusti Allah iku Muhammad bin Abdillah wa ana utawi ingsun wallahi demi Gusti Allah iku Rasulullah utusane Gusti Allah. Kala dawu sapa Al-Bara wa kanalan ono sapa Sayyidina Ali iku layak tubu ora nulis sapa Sayyidina Ali. Kala dawu sapa Al-Bara faqala mongko dawu sapa Kanjeng Nabi li Ali yen waring Sayyidina Ali. Umhu bu sengko sira Rasulullah ing lafat Rasulullah. Faqala mongko dawu sapa Ali yen Sayyidina Ali wallahi demi Gusti Allah la abha ora musak sopo ingsun hu ing Rasulullah abadan ing dalam salawasi. Kula dewu sopo Kanjeng Nabi fa'ari mongko merohno siroh di ing ingsun hi ing Rasulullah. Kula dewu sopo Al-Bara fa'aro mongko merohake sopo Sayyidina Ali hu ing Rasulullah iya hu ing Kanjeng Nabi. Famaham mongko busak hu ing Rasulullah sopa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biatihi kelawan astori Kanjeng Nabi. Falamata khala mongko ing dalam semangsane manjing sopa Kanjeng Nabi wa madolan lewat opal ayamu piro-piro dino atau mongko teko sopa ahli Makkah aliyat ing Sayyidina Ali. Pakalu mongko ngucap sopa ahli Makkah mur perintau siro sohibaka ing konco siro wal yartahil mongko becik budalan sopo sohib. Wazakaro mongko nutur sopo Sayyidina Ali zalika ing mengkono-mengkono kolu muruh sohibaka wal yartahil ya Rasulillah mari Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi na'am yo. Tuma irtahalan nuli budalan sapa Kanjeng Nabi. Babul muwajaati utawi kiku pamertelake janji leren perang ben gairi waktu saking tanpa waktu. Wakali Nabi lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupane ukiru netepake sapa ingsun kum ing sira kabeh maing perkara akara kang netepake kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan ma. Wa putar hijia fil musyrikin autawi iki kum pamertelake buang pira-pira batangke pira-pira musyrik fil diri ing dalam sumur. Wala yuqadulan ora den alap lahum marik musyrikin opo samanun rego, opo samanun rego gak diupai. Ada sana sopam tenu ibnu Utsman kola akbaroni abi an syubata an abi isangko an amri buni maimunin an abdillah radiyallahu anhu. Kola dewa sopa abdillah baina yang dalam suci waktu Rasulullah utai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku sajidun kang sujud wa haula hulan iku ing dalam kiwa tengene Kanjeng Nabi. Nasun utai menungso ming Quraisyin saking kaum Quraisy. Minal musyrikin saking biro-biro musyrik. Iz ja'at mata'an teko sapa Ubatu bin Abi Mu'aitin bisala jazurin kelawan jeruwani unta. Pakozafa mongko nyelehake sapa Ubah hu ing salah jazurin ala dhuhri Nabi ing atase gegere Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walam yarfa mongko orang angkat sapa Kanjeng Nabi rasahu ing sirai Kanjeng Nabi hatta ja'at sehingga teko sapa Fatimah radhiyallahu anha. Wa akhadat mongko ngalap sapa Dewi Fatimah min dhuhri saking gegere Kanjeng Nabi. Wada'at latunga agi sopo Dewi Fatimah alaman ing atase wong sona agang agawi sopo manzalika ing mengkono mengkono fako zafa'hu ala dhuhri Nabi. Fakola mongko dawuh sopo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma du Gusti Allah alaika mugi ngrusak tuan al mala'a ing pantan ping Quraisyin saking kaum Quraisy. Allahumma du Gusti Allah alaika mugi ngrusak tuan Aba Jahlin Ibnu Hisam wa Utbata bin Rabi'ata wa Syaibata bin Rabi'ata wa Utbata bin Abi Mu'aitin wa Umayyah bin Khulafin au Ubayyah bin Khulafin. Walakot roh itu mengkoyak dini teman-teman ningali sopa ing sunhum ing Aba Jahlin ilah kutilo halin dan patani sopa Aba Jahlin ilah yauma badrin ing dalam dinane perang ing dalam dinane perang badar. Maulku mengkotin buang sopa Aba Jahlin ilah fibirin ing dalam sumur. Wera Umayyata saliane Umayyah au Ubayyah. Painahu mangko teman setuhuni Umayyah au Ubay iku kana ono sopa Umayyah au Ubay iku rojulan wong lanang dohman kang lemu kang lemu. Falam majaru mangko ing dalam semangsane nyeret sopa sahabat hu ing Umayyah au Ubay takut taat mangko protol apa ausaluhu piro-piro ros-rosane Umayyah au Ubay. Qabla ayul qa'ik dalam sadurunge yen to den buang sapa Umayyah au Ubay fil bi'ri ing dalam sumur. Babu ismil wadiri utawi iku pamertelake dosane wong kang cidra lil bari maring wong kang bagus wal fajir lan wong kang lacut. Hadatsana sapa Abdul Walid hadatsana Syu'batu an Sulaiman al-Amasyi an Abi Wa'il an Abdullah wa Thabitin an Anasin an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala dewa sopo Kanjeng Nabi likuli wadirin iku kedui saben-saben wong kang cedro liwaun utawi gendiro yaumal kiamat yang dalam besok dino kiamat. Wala dewa sopo ahaduhuma salah si jini Abdillah lan Thabit yun sobu ing yun sobu kang den jenengake opo liwa. Wakola lan dewa sopo alakhir wong kang muneh yuro ing yuro yura kang den tingali apa liwa yaumal kiamat ing dalam dino kiamat yura fukang den weruhi sapa ghadir bihi kelawan liwa. Hadatsana sapa Sulaiman bin Harbin hadatsana Hammad an Ayyub an Nafi'in an Ibni Umar radhiyallahu anhu
Kala dawuh sapa Ibnu Umar, sami itu mitangkat sapa ingsun annabiyya sallallahu alaihi wasallam. Ya kulo hale dawuh sapa Kanjeng Nabi, likuli godirin iku kentuwi, saben-saben wong kang cedro liwaun utawi gendera, yen sapa kang den jenengake apa liwa bi godrotihi kelawan sebab cedro ne godir. Hadasana sopa Ali ibn Abdillah, hadasana Jarirun an Mansurin an Mujahidin an Tawusin an Ibn Abbasin radiyallahu anhumah. Kala dawu sopa Ibn Abbas, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yauma Fathi Makkah taik dalam dinane bedai Makkah. La hijrah tawrano hijrah iku maujud walakin jihadun. La tetapi ni dinamu apa jihad wa niyatun latihan. Wa idha ustung firtum lan ing dalem nalikane den budhalake perang sapa sira kabeh panfiru mongko budhalo sira kabeh wa qolalan dawuh sapa Kanjeng Nabi ya mafati Makkah teng dalem dinane bedhe Makkah inna hadzal balada tamastuhune ikilah negara iku haram ngaromake hu ing hadzal balad sapa Allah Gusti Allah Yaumah kholako ing dalem dinari dati aki Sopo Gusti Allah asamawati ing biro-biro langit wal ardolat bumi Bahwa mongkau tawi hazal balad iku haramun haram bihurmatillah kelawan oleh ngaromake Gusti Allah Ila yawil kiamat itu mongkau besu dino kiamat Wa inaula teman sedunik kelakuan ikulam yahilla ora halal Opo alkitalu perangan bihi ing dalem hazal balad Di ahad yang keti wong suici kobli ing dalam satruk ingsun Walam yahilalan ora halal Opo kital li keti ingsun ila saatan angin ing dalam sijine mongso Binaharin sageng rain Bahwa mongkau tawi hazal balad iku haramun haram dihormatillah kelawan oleh ngaromake Gusti Allah Ila yaubil kiamat itu mengkau dino kiamat Lah yuk dodu ora kena den tugel apa syaukatuhu wit rini hazal balad wala yunafarulan ora kena den playokake apa saiduhu beburane hazal balad wala yaltakitulan ora kena ngalap lukototahu ik temuane hazal balad sopo ilaman angin wong Arofa kang merohake sopo manha ing lukoto Wala yuhtalalan ora den ketok Apa khola husukete hazal balad Pakolah moko dawu sopal abbasu Ya Rasulullah illal idhiro angin suket alak-alak Painahu moko teman setuhuni idhir Iku likoidihim krono Pandini Ahlu hazal balad Iku likoi nihim krono pandini ahlu hazal balad Wali buyutihim lan krono Piro-piro omai ahlu hazal balad Kola dawu sapa Kanjeng Nabi ilal idhiro angin suket alak-alak Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Fadhil Khalqi utawi iki kitab percelakake kawitane dadi akeh makhluk. Bab mau tau iki kuwi percelakake perkara jagang teko apa mawi kalilah ing dalem dewe Gusti Allah taala rupane. Wa huwa utawi Gusti Allah iku allazi zat. Yabda'u kawiti sapa allazi al-khalqa ing dadi akeh makhluk. Tumayu itu nuli balik aki sopa Allah zihu ik al-kholqoh Wahuwa utayu ituhu iku ahwa nuluweh gampang alaihi ingata si Allah zihu Koladau sopa Ar-Rabi'u ibnu Husaymin Wal-Hasanu
Kulon, kulon utawi saben-saben siji ay minal kholqi wa yu'idun al kholqa wa yu'idun alaihi ngatasi Gusti Allah iku hayyinun kagampang wa hayyinun utai hayyin wa hayyinun iku mislu lainin madani lainin wa lainin wa maitin wa mayitin wa tayikin wa tayikin. Afa afa aina utawi afa aina iku afa ya mongko ana to ngapesake apa kholku alaina ing atase kita hina ansa ing dalam mangsane nyukolake sapa Gusti Allah kum ing asira kabeh wa ansa ala iku lagi sapa Gusti Allah khalqakum ing kedadian jero kabeh luhubun utai luhubun iku anasobu kangelan atwaron utai atwaron iku tauron tingkah kazarupane mengkini wa tauron lan tingkah kazarupane mengkini ada nglewati sapa man taurohu ing tingkah iman aikodrohu tegese ing derajat iman. Hadatsana Sufyan Muhammad bin Katsir an akhbarana Sufyan an Jami ibn Shaddad an Sufwan ibn Muhriz an Imran ibn Husain radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Imran ja'a teko sapa nafarun pantan bin Bani Tawim bin saking Bani Tawim. Ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawu sapa Kanjeng Nabi ya Bani Tawim absiru bunga-bunga sira kabeh. Qalu ucap sopo Bani Tamim beserta aweh bebunga sopo tuan na ekito fa'ati mongko paringo tuan na ekito fatago yaro mongko dadi owah opo wajihuhu wajai Kanjeng Nabi faja'a mongko tegohu ek Kanjeng Nabi sopo ahlul yamani penduduk Yaman fakola mongko dawuh sopo Kanjeng Nabi ya ahlul yamani ikbalu nerimo sirokabeh albusro ing bebunga izlam yakbal ing dalam waktune ora nerimo ha ing albusro sopo Banu Tamimin Bani Tamim kalu ucap sopo ahlul yaman kopilna nerimo sopo kita fa'akhudha mongko tumandang sopo Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yuhadisu nyeritari sopo Kanjeng Nabi bad al khulki ing kawitani dati ake makhluk wal arsilan ars. Pajak mongko teko sopo rojulun wong lanang fakola mongko ucap sopo rojul ya imranu rohilatuka utawi hayawan tunggangan siro iku tafallatat ucul opo rohila laitan di malar mandar ingsun iku lam akum ora jumeneng sopo ingsun. Hadasana sopo Umar bin Hafsi bin Iyazin, hadasana Abi, hadasana Al-A'mashu, hadasana Jami ibn Shaddad an Sofwana ibn Muhrizin. Anahu teman setuhunnya Sofwan iku hadasan ceritani sopo Sofwan hu ing Jami. An Imrona ibn Husainin radiyallahu aduma. Kala dawu sopo Imran dahkol tu mancing sopo ingsun ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa akal tulan nancang sopo ingsun nakoti ing unta ingsun bilbabi ing dalem lawak fa'ata mongko tegohu ing Kanjeng Nabi sopo nasun menungso min Bani Tamimin saking Bani Tamim fakola mongko dawu sopo Kanjeng Nabi ikbalu trimo sirokabe albusro ing bebungah ya Bani Tamimin kalu ngucap sopo nasun min Bani Tamim kot beserta teman-teman aweh bebungah sopo tuan naik kita fa'ati mongko paringo tuan naik kita marota ini kelawan rong ambalan tumate kholan nuli manjing alaihi ngatasi Kanjeng Nabi sopo nasun menungso min ahli yamani saking penduduk Yaman fakola mongko dawuh sopo Kanjeng Nabi ikbalu nerimo sirokabe albusro ing bebungah ya ahlil yamani he penduduk Yaman izlam yakbal ing dalam waktune ora nrimo ha ing busro sapa Banu Tamimin Bani Tamim kalu ucap sapa ahlul yaman kot kobilna teman-teman nrimo sapa kita ya Rasulullah kalu
ucap sopo ahlul Yaman, cina teko sopo kita ka ing tuan nas aluhalih, takon sopo kita ka ing tuan an hazal amri saking ikilah perkoro. Kala dewu sopo kanjeng nabi kana wujud sopo Allah Gusti Allah, walam yakun lan ora wujud apa syai'un suwici-wici wairuhu kang sa'liane Gusti Allah. Wa kana lan ana apa arsuhu arsi Gusti Allah iku alal ma'i ing atase banyu. Wa katabalan nulis sapa Gusti Allah fi zikri ing dalem lauhul mahfud. Lauhul mahfud kula syai'in ing saben-saben suwici. Wa khalaqalan dati aki sapa Gusti Allah asamawati ing pira-pira langit wal ardolat bumi. Panada mongko undang-undang sapa munadin malaikat kang undang-undang zahabat ngeten. Panada mongko undang-undang sapa munadin wong kang undang-undang. Wong kang undang-undang. Zahabat ilang apa nakotuka unta sira ya ibnal Husaini. Patolak tu mongko budalan sapa ingsun faizan mongko ing dalem ari kalane intolak tu ya utawi nakoh iku yang tau megotake dunaha saking arah-arai nakoh opa asaro budok amun-amun dok amun-amun Allahi mongko demi Gusti Allah lawat itu yang dini demen sopo ingsun andi ek teman setuhne ingsun iku kuntu ono sopo ingsun iku tarok tu tinggal sopo ingsun ha ing nakoh warwala cerita sopo Isa an rokobata an koisi bni muslimin an tariki bni syihab bin kola sami itu Umar radiyallahu anhu. Ya kulo halidawu sopo Sayyidina Umar koma jumenang fina ing dalem kita sopa Nabi sallallahu alaihi wasallam makomat ing dalem panggonan ngarep. Fa'akbaro mongko aweh warta sopo kanjeng Nabi naik kita anbat il khalki saking kawitani dadi ake makhluk. Hatta dakhola sehingga manjing sopa ahlul jannati ahli suwargo manazilahum ing piro-piro pondo ane ahlul jannah. Wa ahlun narilan ahli neraka manazilahum ing pira-pira pondokane ahlun nar. Hafidho apal zalika ing mengkono-mengkono hadis sapa man wong hafidho kang apal sapa man hu ing zalik. Wa nasialan lali hu ing zalik sapa man wong nasia kang lali sapa man hu ing zalik. Hadatsani sapa Abdullah ibn Abi Syaibatan Abi Ahmad an Sufyan an Abi Zinati anil Arji an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kala dewu sapa Abi Hurairah kala Nabi sallallahu alaihi wasallam ora nyono sapa ingsun bu ing Kanjeng Nabi kala Allah taala hale dawuh kala Allah taala yastimu misui di ingsun sapa Ibnu Adam wa maya bagilan ora sayuk jolahu ketui Ibnu Adam apa ayastima yen to misui sapa Ibnu Adam di ingsun. Wa yukazibu lan gurohake sopa ibnu Adam ni ing-ingsun wa mayam bagilan ora sayukjo lahu kedue ibni Adam apa betul wa mayam bagilan ora sayukjo apa yukazibuni lahu kedue ibnu Adam amasyad buhu anapun utawi misuine ibnu Adam iku fakauluhu mongko pengucapi ibnu Adam rupane innali waladan teman setune iku ketuye ingsun waladan ono anak wa amatak zibulan anapun utawi goro hakini ibnu Adam iku fakauluhu mongko pengucapi ibnu Adam rupane laisa yu'idu nikama badani laisa warana sopa Gusti Allah iku yu'idu balik ake sopo Gusti Allah ni ing ingsun kama bada koyo oleh ngawiti sopo Gusti Allah ni ing ingsun. Hadasana sopo Kutaibatu Mursaidin hadasana Mughiratu bin Abdurrahmani Al-Qurasyiyu an Abi Zinati anil A'raji an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kala dawuh sopo Abi Hurairah kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lama kodo ik dalam semangsa ning rampung ake sopa Allah Gusti Allah al-kholqo ik dati ake makhluk kata bamongko nulis sopa Gusti Allah fi kitabihi ik dalam kitabih Gusti Allah bahwa mongko utawi kitabihi iku indahu ik dalam ngersane Gusti Allah faukol arsi ik dalam dukure ars nulis inna rahmati ik inna rahmati teman setuhuni walas ingsun iku gulabat ngelitih apa rahmati wadobi ing wadob ingsun
Babu mau tahu iki kupang bertelake perkara jaa kang teko apa ma fi sab'i arodina ing dalam pitu piro-piro bumi. Wa qaulillahi lan dawi Gusti Allah Ta'ala rupane Allahu utai Gusti Allah iku Allazizat. Kholako kang dati aki sopa Allazi sab'a samawatin ing pitu piro-piro langit. Wa minal ardilan saking bumi mislahuna ing padane sab'a samawat. Ya tanazzalu temurun opal amru perkoro bainahuna ing dalam antarane samawatin wal ardi lita'lamu ngeten bainahuna ing dalam antarane litalamu supaya weruh sapa sira kabeh anallaha ing temen sedhuwure Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji ku qadirun zat kang kuwasa wa anallaha ala temen sedhuwure Gusti Allah iku qad ahata teman-teman ngeliputi sapa Gusti Allah bi kulli syai'in kelawan saben-saben suwiji apane ilman ilmune wa sakfil marfu'i utawi sakfil marfu' iku asma ulangit samkaha utawi samkaha iku banaha jejenengane sama jejenengane sama kana ono iku fiha ing dalam ardun apa hayawatun hayawan alhubuku utawi hubuk iku istiwa uha jejeke sama jejeke sama wa husnuhalat baguse sama wa azinat utawi azinat iku sami'at krungu apa ardun wa ato atlan manut opo ardun wa alqot utawi alqot iku akhrojat ngetoake opo ardun ma ing perkoro fiha kang tetep ing dalem ardun minal mauta saking piro-piro makhluk kang mati wa takhulat lan sepi opo ardun anhum saking mauta anhum saking mauta tohaha utawi tohaha iku daha kelebur sapa Gusti Allah ing ardun bisa hirati utai bisa hiroh iku wajhul ardi lumai bumi kana ono iku fiha ing dalam ardun opal hayawanu hayawan rupane naubuhum turune hayawan wasahruhum lan melae hayawan hadasana sapa Ali ibn Abdillah akbarona ibn Ulayyatan Ali ibn Mubaraki hadasana sopo Yahya ibn Abi Kasirin an Muhammad ibn Ibrahim ibn Harisi an Abi Salamata ibn Abdurrahmani wa kana telan ono iku bainahu antarane Abi Salamah wa baina unasin lan antarane biro-biro menungso apa khusumatun poro badu fi ardin ek dalam bumi wadah kola mongko mancing sopo Abi Salamah ala Aisyah taingatase Dewi Aisyah fazakaro mengkono terus opa bisalamah laha maring Dewi Aisyah zalika ing mengkono-mengkono kanat baina huwa baina unasin ilah fakolat mengkono dawu sopo Dewi Aisyah ya Aba Salamata ijitanib ngedohono siro al-ardo ing bumi faina Rasulullah kerana teman setuhuni Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kola dawu sopo Kanjeng Nabi man utawi sabani wong iku dolama ngadiyo yo sopo man kita sibrit ek kiro-kiro sakilan tuwi komongko dan kalungi sopo man hu ek kita sibrit min sabi arodina saking pitu piro-piro bumi hadasana sopo bisurubnu Muhammad dan akhbarona Abdullah an Musa ibn Ubata an Salimin an Abihi kola dewu sopo Abihi kola Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sabane wong iku akhoza ngalap sapa man syai'an ing suwiji-wiji minal ardi saking bumi biwiri hakihi kelawan tanpa hakiman khusifa mongko den amblesake sapa bihiman yaumal kiamat ing dalam besok dino kiamat ila sabi arodina tumeka pitu piro-piro bumi hadasana sapa Muhammad ibn al-Musanna hadasana Abdul Wahabi hadasana Ayyubu an Muhammad ibn Sirina an Ibni Abi Bakrotan Abi Bakrota radhiyallahu anhu Adi Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Kanjeng Nabi azaman utai mongso iku kot istadara teman-teman mubeng apa zaman kahai atihi kaya tingkai zaman
Yaumal khalaqo ing dalem dinane dadekake sapa Allah Gusti Allah as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi. Asanatu utawi setahun iku isna asyara rolas apare syahrun wulane. Bintai iku saking isna asyara arba'atun utai papat hurumun piro-piro kang mulio. Salah satun utai telu iku mutawaliyatun piro-piro kang nuli-nuli. Rupani Zulqodati wa Zulhijjati wal Muharram. Warojabu mudoro lan rojabi kobilah mudor. Allah dirupani rojabena Jumada kang tetep ing dalam antarane Jumada sani wa Syaban lan Syaban. Haddatsana sapa Ubaidu bin Ismail, haddatsana Abu Usama an Hisham bin an Abihi an Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail. Ana utaman stuhune Sa'id iku khosomat madoni hu ing Sa'id sapa arwah. Fi hakin ing dalam hak za'amat kang ucap sapa arwah anahu ing teman stuhune Sa'id iku inta koso nyudo sapa Sa'id hu ing hakin laha kedue arwah ila marwana maring marwan. Pakola mongko dawu sapa Sa'id ana ana ta utawi ingsun iku ataki sunyudo sapa ingsun min haki hasaking haki arwah sayat ing suwi-wici. Asyhadu naksari sapa ingsun la sami itu yaktine midhaket sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi man utai sabare wong iku akhoza ngalap sapa man sibrot ing sakila minal ardi saking bumi dulman kelawan nganiyoyo fainahu mongko teman setuhune man iku yutawiku den kalungi sapa man hu ing sibrot yaumal kiamati ing dalem besok dina kiamat min sabi arodina saking pitu piro-piro bumi. Kola dawu sopa ibnu abi zinati an hisham bin an nabihi kola dawu sopa abihi kola dawu limareng engson sopa sayidu bin zaidin takhal tumancing sopa engson ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.